Masuk mentul sing besok mencelat. Kemudian dia nanya, Kurang. yang bangga, woi coy gledek, watok, dia kok mencelok. Dia Mang Mundul. Kaya saking Pak Dargo Kos saking Desa Kandangan, Ngawi. Dan Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal Krisna kaliyan kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Lha tebih saking mriku nggak mriki. Nyuwun tembang kalih nggih menika wontenan. Apa mungkinipun? Nah, yo apa? Ninggal katengan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal 100.000 kagem Pak Kakok. Bener Pak, 500. Orang 100 itu. Aduh, dalam rasik sih. Di paling 500 kok ngebul karena 200. Enggak tulisannya ya? 500. Kira-kira 200 bertani. Pak Kakos Sopan. Aku mau nongoli yang kuwi tak buka ya nek 200 kuwi. Maksud koyo ngono lho Pak Dadah. Sampai sebagai panutan disepuki. Ngajak 300 sampai gede. Nyuwun lagu kali ninggal katresnan Caping Gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten artok gangsal 100. Jadi berarti orang itu Sopan. betul apa? Bisa tidak pas ngantuk bilang paling ini. Orang masalah kuwi aku nyekel ya 200 kuwi. Enggak besok. Kok model mbok patekno. Pak Dargo. Nuwun sewu kian 300, Pak. Esuk iki. Kok nomane mau 200 kok. Jenengan sing jujur ya. Tenan jake. Besok. Kok malah dipisui kok kula. Lah orang duit 300 sing tak go apa lho? Oh, mboten sak dipikir wong jenengan kandhangan laris 300 ki apa kok pancen diparingi. Apa jenengan modif Siapa ngono kuwi? Mun sak kasemawon. aku rasa kowe. Walah, dia lo ngira salah. Wong lanang nek ketika wong itu di sini iki. Iya, sangu budal kene Solo sajagat 100 minggu. Nek kita yo nek yo kene ngono. Monggo kembali tembak. Kok sih? Diulang-ulang ya, 200 Pak tambah cilik iki. 200 Pak. Ini jenenge keadilan sosial bagi seluruh desa. Sudah, sudah. Tapi aku tuh yang mana sih? Wong lanang kok sembodo dari Mas Kanten mau kudu njaluk apa tuh? Kayak aku nih. Lho, kok. Ora kok. Ora kok. Harus nang duwe kok mikir. Maksudnya kurang, kayak kurang. Lah, tapi aku tuh wong lanang sembodo. Jadi cinta karo aku. Iki gara-gara dodok kuwi kok. Jane ora metu tulisane, ya nek muni 500 aku timbang ilang. Tak ngomboki, Pak Dargo sing ngomboki 300 kula Pak Dargo. Ini tungane gampil. Wonten lawan ninggal katresnan kalian Caping Gunung sing dipilih sing ndi? Nah, kok Caping Gunung sik kon ninggal katresnane nduk niken salindri.
Ya. Saben bengi. Nah, ya. Sing jreng kesik. Nah, jreng kayak dhewe-dhewe lho. Ora kena jreng kayak padane. Di garis. Aku kok kuat ngumpul. Carane wong lanang ora kurang akal, ora nemu tak buka. Ya, kok pas iki. Saben Biasa, biasa. Wis jeneng wong lanang makan ranjang iku bojomu kuwi. iya. Primo. Primo. Iki jeneng iki terus. Maafin aku ya. Ya apa-apa. Mas Bro, Mas Bro. Bojomu apa? Oh, alah. Terus ini nek anak men. Bojomu ora jalan banget. Ngono wong lanang kan duwe aji bapak bisa kaya aku. Ya aku ketae, dadi pimpinan gagah ning ngene iki. Lho ki mau aku isu-isu kan tuku LPG. Nyawa. Wah, masuk mentul sing wedok mencelat. Kelebihan dia lanang. Aku koyo Hindu ya. Aku ngumpul iki kok malah koyo trampolin. Piye sih rasane penak kok. Mundur-mundur. Wi, rezeki nek mundur kok. Tapi kok kene-kene. Apa nek keluarga pengen-pengen kene. Tegese rene kok. Iya. Mayan. Oh, kurang. Lah mbak, kowe iso gledek watok. Dia kok menclok. Pokoknya pakai musa ta. Putih beliau mau pakai musa. Ada apa kan? Putih beliau musa itu putih beliau. Sudah jatuh sama kan? Sakit semangat. Tapi permanen ini. Pasanganmu aku bijal. Langsung semangat lah. Ayo kita kakian tombol dulu. Iya dek, nanti ini pasang baik-baik. Ini tidak sulit. Kalah ya mas.
romantis sampai sensor. Oke. Aku hati goreng sampai. Oh. Setahun. Masa Ada musuh pakai jaringan repot. Mari dah WA. Ini tanggane. Masih malah buat tekanin kene lho. Apa nyolong waktu? Ini mau ngecek gitu. Ini kan sakit. Lagi kendangku kayak aku nyapa kok aku ya. Sing bilang sapa? Pakai no. Aku mau. Aku ini ngimbangi pasanganku ini bolak goyang. Nek gak padha goyange ora konggon. Ya wes. Iya. Oh. ada sewakan yuk. Ini dikasih bikin sok ya, bikin vokal. Saya kamu tuh berikut ya? Iya ini. Maksudnya mana sih? Gimana sih pasanganmu tuh? Kamu kan nggak tega. Aduh lah, kamu kok keluar noli toh? Pasangan kamu tuh ini dia dapat terpakai deh. Makasih ya sayang. Wah, panganan makadam ya. Makadam bumbu cengang luwi. Kamu jangan banyak gula. Ya. Sisi saja. Cukup lagi ya. Makan kau pengen diri terus. Kalau rawan popo makan kau. Rawan ini. Ya gelem ora gelem ya musuhku debok kok. Ya terima. Terus rasa nuntut. Ayo Ci. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan. Udan panas. Panas udan. Udan panas. Panas udan. Udan panas. Oh, saya kudu. Panas. Kehujanan. Kaleng-kaleng. Ale-ale. Tapi Ya, lumayan. Nadia
One, two, three.